ngaturaken salam pangabekti kunjuk wonten ing ngarsanipun para sepuh haji sepuh pepundhen sepuh para kasepuhan ingkang sawetawis sami lelenggahan kanthi marju mardika wonten pidalemipun panjenenganipun keng Hamanggugati ya keng Hamengkukarsa panjenenganipun Bapa Tukina Ibu Mujiem Genya keparang malakrama kang putra kinasih. Sumarambah ngersanipun para tamu kakung piwah putri kang sami lelenggahan kanthi sekeca wawan pangandikan kaliyan para kadang among mitra pitepangan. Bibar mangaten nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindhan nyadong duka ingkang sekathah-kathahipun mbok bilih pangingkanya keparang suwan kadang-kadang Sanggaran Campursari. Nenggih pametrining budaya ingkang mijil saking kitha Pacitan Rahayu Jawi Wetan. Sangkara Campursari kathah ingkang kirang nuju pranasa lah bawa tindak tanduk ing sedayanipun saestu kula sakadang namung nyadong duka ingkang sakathah-kathahipun. Mboten supe nderek hangestreni dalah paring pangestu dalah anjeni dumateng pinanganten kekalih ingkang samangke sampun kepareng manunggal cipta rasa karsa. Mugi kenya kepareng ninggal mangsa mudahan rajut ing alaming dewasa tumapaking gesang kadewasan tansah jumbuh kang ginayu sembada kang sinedya basuki kang tansah kaesti mijil keluarga ingkang bagya mulya saklaminya. Biqaulina Allahumma alif bainahuma kama alafta Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusufa wa Zulaikha wa alif bainahuma kama sayyidana wa maulana Muhammad ingkang wonten ing kalenggahan siang samangke kepareng marak mangarsa sowan kadang-kadang sangar pamantening budaya kepareng ngaturaken gending Jawi sinambi lelenggahan hanyirantu tumapaking gati laksitaning adicara ingkang sampun samabda gati. Awit pangaten Mas Bayu dalah kanca-kanca sanggara sasana pandya katuraken sawetahipun nuwun kawula nuwun. Narendra TV Wilujeng Siang matur sembah nuwun.
lan